Kula derek salam monggo dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pancen tradisine wong Purworejo nek pengajian pancen menek-menek ngoten niku nggih. Apa maneh sing nang ndukure omah ngono iku ya Allah. Kok enake lho nggo ambek sembojong. Mboten napa-napa, sing penting sareng-sareng budal niat ngaji ngoten nggih. Sampun kawit jam pinten jenengan wau mriki? Masya Allah, madosi sinten jenengan isu-isu rene. Ben oleh lungguh ngarep ngoten nggih. Lah sakniki nek sampun lungguh ngarep lega napa mboten? Nggih pun, lek ngoten salami kula dijawab nggih. Mugi-mugi sing jawab salam pinaringan rezekine lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados kenapa seringkali nek kula pengajian ngilingno jawab salam niku penting, amargi tenggene salam itu ada yang namanya doa, wonten sing asmone donga ngoten nggih. Salam itu bukan hanya sekedar salam mawon mboten, sapaan nyopo mboten. Tenggene salam itu ada yang namanya doa. Nek ono wong ngucap salam tenggene jenengan berarti lagi ndongakne jenengan. Nek kula ngucap salam berarti kula ndongakne jenengan, jenengan jawab jenengan ndongakne kula. Ngoten nggih? Paham? Makanya aja sembarangan nek wonten tiang nyopo kok damel salam jenengan jawab salami saling mendoakan. Jenengan nek kepanggih kali tanggane, kepanggih kali kancane, nek saged ngucap salam. Biasanya kan ibu-ibu ngeten, biasanya kan ngoten gitu. Nek kepanggih kali kancane ora salam, tekan ndi. Oke, jujur mawon nggih Bu. Kaula asline Jawa Timur, Surabaya. Griyane kula Surabaya, Jawa Timur. Kula nek ningali jenengan wau ingkang sambutan, ingkang MC, jujur mawon nek ningali bahasane kula mboten paham. Dados jenengan sanjang napa niku kula mboten paham amargi nggih kealusen. Dados kaula dari awal nyuwun agungipun pangapunten rumiyin bek menawi mangke basane kula kok ternyata napa nggih keperucut, semerap keperucut mboten? Keperucut itu apa ya? Keceplosan. Kok mangke nek basane kula radi keperucut atau keceplosan damel basa-basa kasar, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Ngaten nggih? Kula nek dikengken ngomong kados MC kados sing sambutan wau nggih mboten saged Bu. Kula mirengaken mawon nggih mboten paham. Tapi nek kula basane ngeten iki jenengan paham napa mboten? Paham nggih? Dados tenggene salam itu ada yang namanya degan. Mboten niku ndelok degan niku lho damel kula ta niku. Nggih, monggo paringi dalan niku ngombene kula teko iku. Ayo cepetan. Ayo monggo. Paringi dalan niku ngombe kula niku. Haus kula. Mboten nggih rada heran. Maksudnya biasane mbuh ana opone ngono ternyata mek kosongan. Kene. Alhamdulillah. Berarti tenggane mriki pancen ngombene tekone keri ngoten niku nggih.
Ingkang kepanasan kaula imutaken jenengan sabar nggih. Amargi semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, maka semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing gak kepanasan nambek sing kepanasan pahalai gede pundi? Sing ora panas-panas sampai sing panas-panas pahalai gede pundi? Padha. Ternyata tenggene nisor mriku nggih wonten tiyang nggih. Napa niku asmane nek menisor ngoten niku? Cobilah kula mriku amit nggih nyuwun sewu. Assalamualaikum. Ketinggal kula mboten? Nggih kalih ngintip-ngintip ngoten niku nggih. Ya pun mboten napa-napa. Dados tenggene salam ada yang namanya doa. Assalamu utawi keselamatan. Adapun keselamatan iku tetep iku alaikum, iku tetep ing atase sira kabeh. Jadi assalamualaikum, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Artinya niku ngoten. Maka kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Nyaut. Kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula. Sing jawab selamat tak ndongakno putrane solih solihah. Kula ndongakne jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Makanya beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apa no tetep selamat. Tiba selamat. Jerungup selamat. Kesandung wong ancen jenenge. Orang zaman dulu itu memberikan nama anaknya itu dipadosi sing artine api. Karena apa? Berharap bisa jadi doa. Kok ono wong tua jenengi anake selamat, berharap setiap langkah anaknya diberikan keselamatan. Wong zaman biyen nek jenengi anake, contoh ono wong tua jenengi anake Hafiz, kepengin anake iso apal Al-Qur'an. Ono wong tua jenengi anake Nabil. Nabil niku artine cerdas, berarti berharap anake dadi lare sing cerdas. Dados tiang zaman biyen bahkan sampai zaman sakniki pun tiang-tiang niku jenengi anake berharap bisa jadi doa, ngoten nggih? Tapi nek wong zaman biyen kadang-kadang gak patek semerap basa gak patek niku mboten pati. Apa ya? Mboten patio. Napa? Sepiro. Rada bingung nggih. Ngoten lah pokoknya. Dados tiang biyen niku gak pati ningali artine. Malah kadang-kadang wong zaman biyen niku nek jenenge anake gampang ditingali wetone, semerap weton. Weton niku kaya kliwon, paing, ngoten niku. Dadi anake misale lahire wetone pon dijenengi Poniman. Lahire legiman. Lahire wagiman. Nggih gampang mawon tiang zaman biyen. Lek tiang zaman sakniki kan mboten. Zaman sakniki niku tomote bulan. Lahire Aprilia. Lahire Agustus, Agustina. Nek lahire Mei, Meono. Masya Allah repot mawon mboten usah. Anggur tau niki? Loh, tomat. Niki anggur nggih? Buah napa niki? Anggur tau nggih? Gede-gede anggure. Dados nek wonten salam dijawab nggih. Monggo sakderenge kula jangkepne salame dados 3. Kula cek semangate rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ngetan
Mas sabar. Jawabane sallu alaihi napa Bu? Nah, kula nek nyanyi ngeten iki teng pundi-pundi pasti jawabane sing semangat. Sallu alaihi ngoten biasane. Nah, tiyang mriki nggih semangat nggih. Dados mangke nek kula sanjang ad-dinu lana wal haqqu lana. Nah, ngoten jawabane ngoten. Coba tak cek rumiyin sebelah mriki. Sallu alaihi. Sebelah mriki sallu alaihi. Menang iki. Aja dhewang gawe mik. Sallu alaihi. Sallu alaihi mangke ben Sallu alaihi mangke biyen tiang-tiang mawon ngoten nggih. Niki sing bagian backingi mangke. Ayo, kula cek rumiyin sebelah mriki. Sallu alaihi. Mriki sallu alaihi. Oh menang iki. Coba sing mburi. Sallu alaihi. Pancene paling tiang mriki niku kalem-kalem nggih. Ya Allah, kula terbiasa ngaos tenggene Jawa Timur wonge koyo jaranan kabeh. Nah kene dadak kualem-kalem. Mangke jawabane sallu alaihi ngoten nggih. Ayo, ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Ayo, ad-din niki grup napa asmane? Santri koyo tau kepireng kul. Nate ngiringi kula nggih. Dereng lagi niki. Pantes koyo ora tau ndelok wong ayu. Ayo, monggo diringi. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana ad-dinu lana wal haqqu wal adlu lana wal kullu ya Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana. Yo enak sampean Mas. Larang. Sampean Mbak. Monggo. Sepindah malih. Ngapunten, tiang Purworejo sing estri ya Allah, cek alus-aluse ndelok sing lanang ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kula takdimi, kula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa.
Desa pundi napa Gali Jambe. Gali iya kali. Ingkang kawula hormati, kawula takdimi ugi para alim ulama, bapak-bapak kiai, wabil khusus Bapak Kiai Tasdik, Bapak Kiai Ridwan, Bapak Kiai Haji Masruri, Bapak Kiai Ismail, Bapak Kiai Dalbiri. Ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Bener. Bener. Langge bener. Sopo mau ngomong Bener? Kecamatan Bener. Bener. Langge bener toh? Sopo? Ingkang kawula hormati nanti ya sayang ya, nek main itu nanti ya, soalnya nek sampean muni saiki koyok ambune koyok unine wong ngentut. Ingkang kawula hormati Kapolsek Kecamatan Bener dan Ramil Kecamatan Bener, Bapak Kepala Desa Kalijambe, Bapak Yanto Singgih Prasetyo beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Sendang Sari, ingkang kawula hormati Ketua Ranting, Ketua NU Ranting Desa Kalijambe, Ketua Muslimat Desa Kalijambe, Ketua Fatayat Desa Kalijambe, Ansor Banser sedaya ingkang tumut hadir sak menika. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Iki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah, jasmani sehat. Jenengan biasanya nek pengajian ngeten niki dilut napa suwi? Suwi. Nek suwi jenengan kudu semangat nggih. Jasmani sehat. Sehat. Jasmani sehat. Rohani sehat. Dompete sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Alhamdulillah saged budal ngaos Purworejo Raboso budal ngaji. Kulo mencocokan tradisi di sini dulu ngamutan sekarang biasanya nek jenengan pengaosane mulai yang ngetet biasanya buyare jam pinten. Ayo dijawab, buyare jam pinten biasane? Hah? Oh, kok iso jam gangsal lho. Jam pinten? Ngeten, biasane penceramah mriki nek ceramah biasane diluk napa suwi? Oh, biasane suwi nggih. Lah ngoten niku biasane penceramah mriki lenggah napa ngadeg? Ayo coba dijawab sing kompak, lenggah napa ngadeg? Ngadeg. Berarti niki kula ngadeg. Berarti suwi ambek ngadeg. Nggih. Ngoten niku biasa napa kirang mundur? Mboten ketinggal nek mboten ngeten mboten ketinggal. Oh, mboten ketinggal. Ya Allah. Kula jak ngucap alhamdulillah rumiyin mboten napa-napa, meskipun kula ngadeg kula mboten napa-napa, aman mawon selagi jenengan semangat. Tapi nek kula ngomong kok jenengan gak semangat ditakoni jasmani sehat, rohani sehat, nggih kula mboten kiyat Bu ate ngadeg. Kula kuat ngadeg, biasane kula ngomong nggih mboten kerasa suwine nek misale jenengan semangat. Jasmani sehat, rohani sehat. Mugi-mugi sing hadir tenggane mriki sehat sedaya. Kula jak sareng-sareng ngucap alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kali kula? Nggih, kula kenalan rumiyin. Niki keberapa kali kula
Adike wis kenal. Ngeten, kula keberapa kali tenggene mriki? Lho, mboten, mosok lagi pisan? Lagi pisan iki mriki? Nggih niki? Berarti jenengan lagi iki kepanggih kula? Walah. Nggih pun kula kenalan rumiyin. Nek sing dereng kenal kula kenalan rumiyin. Asmane kula Umi. Umi. Mboten, asmane kula pancen Umi. Umi niku memang nama saya dari kecil. Dados mboten tiyang kan biasanya salah paham nek ningali asmane kula. Apa ya? Tiyang kan biasanya salah paham nek ningali asmane kula Umi Laila niku dikirakno niku Umi Laila. Dadi umine niku kaya umi ngoten lho. Sanes, Umi itu nama asli saya. Dados dari kecil kula timbali Dek Umi, Mbak Umi, ngoten niku. Dados bukan Umi ya. Dadi nama asmane kula niku mboten Umi pakai K mboten. Asmane kula niku Umi tok. Lho gak ngono maksude. Mboten maksude niku Umi mawon. Mboten maksude niku Umi gak pakai K. Iya sak karep lah. Dados asmane kula pancen Umi. Biasane nek nimbali kula rencange kula Mbak Umi, Dek Umi, nggih ngoten niku. Cuman kula nderek tanglet nggih. Biasane wonten mboten sing ningali kula teng ngene YouTube. Nah, ningali wonten nggih. Ngeten Bu. Kula nderek tanglet rumiyin, jenengan budal mriki wau niate ngaji napa nyawang? Sing niate ngaji, niate jenengan sampun bener. Sing niate nyawang, sudah saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila sing jenengan bayangno awake gede dukur, ternyata mboten napa-napa. Sing penting kula jenengan niati sae sedaya. Ngoten nggih? Ngaji isu alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji isu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 8. Jenengan nate gak sembayang semerap jam 8 niku artine 8. Nek tenggene mriki 8 napa? Hah? 8 sami oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Dan jenengan pengajian sampai jam 8 apa sih rai gak ngeluh. Dados ngeten para bapak, para ibu, kalau jenengan biasa lihat saya tenggene YouTube, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengajian selalu diawali dengan bacaan sholawat. Yang dimana khusus sholawat pembuka ini kula mboten diiringi kalih grup, boten di backingi kalih backing vokal. Khusus sholawat ini fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing bagian mau sholawat mangke gantos-gantosan kalih kula. Ngoten nggih? Mas, jenengan estu mboten nate ngiringi kula ta? Kok kula kadose nate kepanggih sing rambuté dawa niki nggih? Oh, artis. Masya Allah. Nggih, ketinggal. Nggih pun. Estu temen ta, Mas? Sidoarjo. Jenengan Sidoarjo. Masya Allah, ki podo Jawa Timuran. Kok wajahnya gak meyakinkan ngono. Monggo mau sholawat sareng-sareng ingkang khusyuk hikmat. Monggo shollu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah
salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ala salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Tullah mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit diparingi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih insyaallah nyusul tambah sugih, sing gadah hutang mugi-mugi lunas utange, sing boten gadah hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Kok iso muni amin niku lho. Terus bagaimanapun kondisinya tetap ngucap sholawat, tetap ngucap alhamdulillah. Terus ngeten, acara pagi hari ini memperingati tahun baru Islam, memperingati tahun baru Hijriah. Biasanya nek tiang Jawa munine napa Muharraman. Teng mriki napa? Suronan. Oh, tenggene mriki basane suronan. Tenggene mriki ngapak napa mboten nggih? Mboten nggih, berarti kan basane sami mawon to nggih? Purworejo karo Surabaya niku kadose basane nggih meh-meh sami. Purworejo niku kasar Surabaya. Ayo, nggih napa mboten? Jenengan apal napa mboten kira-kira? Apal nggih? Ayo coba bareng-bareng. Muharram. Ayo bareng-bareng. Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab. Hah? Apa iku mau? Kok luah-luah ngono iku? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Dikongkon muni bareng-bareng kok dadak luah-luah. Oh, ruah. Oh niku basa Jawa nggih. Oh coba saniki ndamel basa Jawa. Ayo, surah.
mboten napa-napa. Wau kula jak Muharram, Safar rapati apal. Saiki dadakno basa Jawa apal. Sura, Sapar, Maulid, mboten napa-napa. Sing penting ngerti. Lah lare-lare sakniki kan mboten ngerti. Bulan-bulan kados ngoten lho arek-arek gak pati apal. Kula biyen ngapalne bulan-bulan Hijriah itu kelas 3. Dados tenggene pondok niku wonten diuruk emaile, sampean kepengine sing pundi, sing Muharram, Safar, Rabiul Awal, apa sing Jawanan? Nek Jawanan kados jenengan niku wau Suro, Sapar, Maulud, Rabiul Awal, lahir. Ngoten. Nek kula ngoten niku mboten saged. Kula sagete Muharram, Safar, Rabiul Awal, mboten napa-napa. Sing penting ngerti, sing penting paham. Nek lare sakniki kan gak apal. Biasanya arek sakniki semerape mek nopo? Idul Fitri ambek Idul Adha, riyaya ambek riyaya besar. Nek Surabaya ngarani riyaya besar. Nek tiang mriki napa? Besar sami nggih. Riyaya besar soalnya arek-arek niku apal, biasanya ana kurbanan. Kalau wingi jenengan kurban apa mboten? Oh kurban nggih, Masya Allah. Kurban napa? Perasaan. Ya nek kurban perasaan ae aku ya iso. Ngoten niku pas wayahe kurbanan kan kathah ingkang tindak haji. Jenengan kepengin napa mboten budal haji? Coba sing dereng nate budal haji angkat tangan. Loh ngeten, kita tidak tahu rezeki datangnya dari mana saja, leres nggih. Kula nek menghajikan orang kadose mboten saged, soalnya di samping antrine nggih lami, biaya nggih lebih mahal. Sakniki antrine pinten tahun, Bu? Haji sekarang antrinya berapa tahun? Teman saya kemarin sepantaran kula ambil porsi haji dapat antri 28 tahun. Rencang kula sanjang suwi banget yo, 28 tahun antri ini. Rencang kula jawab, loh 28 tahun niku hitungane sithik, saiki ku antri ini 30 sampai 40 tahun. Loh iya ta? Iya. Coba jenengan bayangkan saja, jenengan sekarang daftar haji, antrine elek-elekan 40 tahun, jenengan sakniki umure 60 tahun, swidak berarti jenengan budal umur 100. Umur 100 jenengan nembe budal, lagek budal. Mbah budal nang ndi? Sapa muni nang kuburan niku? Mboten, sing penting kudu yakin rumiyin. Ngoten nggih Bu nggih. Lah, maka acara Muharraman seperti ini damel pepeling, damel pengingat. Jenengan bayangkan saja acara kados ngeten, jenengan sing biasanya gak pernah kumpul-kumpul, sakniki kumpul. Makanya jenengan niate kudu bener, sebab innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong budal nang pengajian niate ngaji tok, nggih oleh ganjarane ngaji tok. Tapi nek jenengan budal meriki niat ngaji, niat silaturahim, niat nyenengno sing ngundang, niat jajan. Oh, nek ngaten iki sing jenengan doleki jajan nggih. Niate double pahalae pole double lenggah tok sak diluk ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfi rakaatin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu pahalanya sama seperti sholat 1000 rakaat. Jenengan pernah mboten sholat 1000 rakaat? Dereng. Mantun ngeten mari pengajian dicoba nggih. Coba sholat 1000 rakaat. Kinten-kinten kuat napa mboten? Nek mboten kiat carane gampang pados amalan yang pahalanya sama seperti sholat 1000 rakaat. Budal ngaji, budal ngaos. Econe wong Islam niku pripun? Setiap amalan yang kita lakukan kepengin pahalae turah-turah, carane kudu semerap fadilai. Contoh, misal aku tak budal ngaji, pahalane koyok sembayang 1000 rakaat.
Kula kepengin sedekah ning, tapi kula mboten gada yatra. Apa ada amalan yang bisa dilakukan yang pahalanya sama seperti sedekah? Ada. Dados riyen niku wonten sahabat Nabi sowan tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Jeng Nabi, kula badhe tanglet. Saya mau tanya Jeng Nabi, nopo? Kula badhe sambat. Teng mriki sambat nopo? Sambat itu ngersula. Jeng Nabi, kula niki diapa-apakno kalah kali wong sugih. Lah pripun niku maksude? Wong sugih niku lho diapa-apakno kula kalah kali wong sugih. Katanya Allah tidak melihat dari harta, katanya Allah tidak melihat dari dunianya, tapi melihat dari ketakwaannya. Tapi kula nek kali wong sugih jelas kalah. Lah napa? Kula salat, wong sugih saged salat. Kula ngaji, wong sugih saged ngaji. Kula poso, wong sugih saged poso. Tapi wong sugih sedekah, kula mboten saged sedekah. Soale kula mlarat. Mriki basane melarat napa? Kere. Kere niku kasar napa halus? Kasar. Jarene basane wong Purworejo halus. Ya no Kismin. Melarat kere. Sik coba Bu, ayo perbandingan bahasa kali Surabaya. Nek Surabaya mboten wonten basa kere, ngoten mboten wonten. Wontene nggih miskin, gak duwe, ngoten. Nek Purworejo ngoten niku nggih kekasaran kados ngoten niku. Cek cobi kula nderek tanglet. Basane mulut tenggene mriki napa? Sapa muni cangkem iku mau? Lisan. Masya Allah, nang kene basane lesan. Ya Allah, berarti biasanya jenengan nek ngomong tenggane tanggane, he awas lesanmu. Ngoten? Gak percaya aku makane. Ayo apa biasanya bahasa sehari-harinya napa? Lambe, aja cangkem. Lambe nggih. Coba, lambe niku kasar napa halus? Kasar. Nang Surabaya gak ono basa lambe kaya ngono kasar. Nang Surabaya onoke congor. Congore sapi. Pun lajeng wong melarat niki wau sambat tenggene Kanjeng Nabi. Kula diapa-apakno kalah kali wong sugih. Kula kepengin sedekah, kula mboten saged sedekah. Padahal semua amalan yang saya lakukan, wong sugih iso nglakoni. Wong sugih nglakoni sedekah, kula mboten saged. Soale kula gak duwe Akhirnya Kanjeng Nabi jawab nopo? Jangan menilai sesuatu hanya tentang dunianya saja, hanya tentang materi saja. Ningali sesuatu sampai doleki amalan, sing amalan niku mau pahalane sami koyok sedekah. Nopo niku Kanjeng Nabi? Maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Subhanallah walhamdulillah wala Subhanallah wala apa diringi ke ya coba ayo siapa sabar ora dikongkon ngiringi dikongkon ora diringi ayo subhanallah walhamdulillah la illallah Allah Allah ya Allah Allah
walhamdulillah wala Allah Eco napa mboten? Ya Allah, niku wis disawer apa urung karo mbake? Dereng niki kan vokale ana papat. Sing suara siji sapa? Subhanallah sinten? Sinten? Niku nggih suara siji kei 100. Sampun. Hah? Oh sampun, nggih mboten napa-napa tambahi Mbak. Suara siji kei 100, suara loro sapa? Sinten jenengan? Oh, belakang. Justru suara lorone belakang. Ya Allah, kayak 200. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilah niku. Nah, saiki oh iya dites saya coba. Subhanallah, walhamdulillah. Oh ya iki. Suara telune sapa? Loh, suarane jenengan ngean. Loh. Oh, cobi jenengan. Subhanallah walhamdulillah. Oh, iki lorone iki. Loro, sampean telu. Ya iki suara loro 200. Suara telune 300. Ya ditambahi mangke dikumpulne mawon. Lho Bu, angel lho Bu ngono kuwi. Gak kabeh wong iso. Bukan padu niki nggih paduan ngoten niku lho nek padu tenggene Surabaya niku tukaran nek tenggene mriki padu napa sami mboten padu kados ngoten niku nggih angel kae Mbak wis loro wis mari sallu ala nabi Muhammad maos ngoten tok maca kados ngoten mawon niku pahalane sami kados sedekah. Tapi jangan dibuat alasan jenengan gak gelem sodako mengko jenengan sampun semerap oh ternyata maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku ternyata pahalanya sama seperti sodako akhirnya budal nang masjid marani kota infak ra sodako malah muni subhanallah walhamdulillah. Mboten kados ngoten. Maksudnya pripun nek pancen wis bener-bener gak mampu, ra duwe duit, kepengin oleh pahala sedekah, maca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar. Do you understand? Yes. Jawabannya yes nggih. Ayo, do you understand? Paham gak paham pokoknya muni yes. Dados cek koyok-koyok pinter bahasa Inggris ngoten niku lho nggih. Nggih Bu nggih. Nah, dados pados amalan yang pahalanya sama seperti sing jenengan karepne. Budal ngaji koyok ngene pahalane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Ternyata pahalane wong budal ngaji niku turah-turah, kuwatah. Budal ngaji kados ngeten, napa malih melampah. Jenengan mau bidal mriki numpak napa? Hah? Jauh loh memangnya saking pundi sing niki Wonosobo saking mriki celak napa tebe numpak pesawat sampean Mbak napa malih tebe nek omahe coba dihitung sing omahe mriki-mriki mawon sak jangkahan tok sret misal budale melampah sak jangkahan sret niki oleh omah gedong nanggone swarga amin halo sak jangkah oleh omah gedong nanggone swarga mboten urusan masih tenggene meriki kok ternyata omah gedong wis oleh nanggone swarga budal meriki sak jangkahan 5 jangkahan 5 omah gedong nanggone kene dadak merem tenggene meriki dadak turu tetep oleh omah gedong apa maneh turune ambek ngiler-ngiler tambah tingkat gedonge budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah
gedhong nok suwarga iku panggonane. Ngaji tok koyok ngene iki nek diniati ngaji. Tapi ngeten Bu, kadang tiang niku salah paham, memaknai ngaji itu berbeda-beda. Maksudnya pripun? Ngaji niku modelnya nggih beda-beda. Ana sing ngaji modele kitab. Nah, alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep keduwe Allah. Ngoten niku wonten. Ana sing ngaji modele ngaji Al-Qur'an, darusan. Terus ngeten niki nek kados ngeten omong-omongan mek mirengaken kados ngeten napa saged diarani ngaji? Saged, tapi metodenya lebih enteng. Jenengan mriki wau abot napa enteng? Enteng mergo napa? Mergo gak ate mikir kari lenggah tok mirengaken. Lho ngeten iki napa diarani ngaji? Ngaji cuman lebih enteng tapi tetep ana ilmune. Do you understand? Wis pinter toh? Bahasa Inggris saya wis pinter jenengan. Selain diniati ngaji, selain diniati kumpul-kumpul silaturahim, diniati tabarukan, golek barokah nanggone wong alim, golek barokah nanggone kiai. Ngapunten sanget Bu, jenengan kempal tenggene mriki lenggah kados ngeten kok dadak kumpul kalih para kiai, kumpul kalih Kiai Tasdik, Kiai Ridwan, Kiai Haji Masruri, Ismail Daldiri, sedaya kiai kumpul tenggene mriki, jenengan sing lenggah insyaallah angsal barokah. Amin Allahumma. Kok katik wonten tiyang kok gak seneng kalih kiai, ana wong kok benci kalih kiai. Naudzubillahi min dzalik. Kanjeng Nabi nek sanjang pripun? Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ada masa di mana nanti umatku dia akan jauh dari kiai, gak seneng gombol ulama, gak seneng karo wong ahli agama. Maka Allah akan turunkan tiga musibah. Apa itu? Fayabtaliyahumullahu bitalatati baliyatin. Musibah apa saja yang Allah berikan? Yang pertama, diparingi rizkine gak barokah. Jenengan purun napa mboten rizkine gak barokah? Boten. Kula yakin sing hadir tenggene mriki pasti kepengin rizkine barokah kabeh. Sebab ngeten Bu, rizki gak barokah itu ciri-cirinya bagaimana? Ciri-cirinya seperti ini. Ana wong kok duwe penghasilan kathah akeh tapi rumangsa kurang terus. Sambat saged muni terus mboten? Saged nggih. Ayo coba. Kurang sambat cukupe. Dadi rumangsa kurang niku ciri-ciri rezeki gak barokah. Rizki sing barokah niku pripun? Sing titik akeh tetep disyukuri alhamdulillah. Soalnya kadang-kadang Bu ngapunten nyuwun sewu, wonten tiyang niku tukaran namung gara-gara masalah duit tok niku kathah nggih. Nggih. Coba biasanya sing luwih seneng kalih duit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Sing biasane gampang ngamukan nek gak nyekel dhuwit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bu, jenengan kan jumlahe luwih akeh. Ayo coba jawab bapak-bapak ngoten nggih. Ayo tak baleni maneh. Sing biasane ngamuk-ngamuk perkara dhuwit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane gampang emosi nek gak nyekel dhuwit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ibu-ibu seneng duit? Seneng duit napa mboten? Seneng. Senengan pundi? Bojo napa duit? Soalnya kadang wong wedok niku gampang emosi nek gak nyekel duit. Ayo nggih napa mboten? Ketara Bu, wayahe pengajian kados ngeten kula semerap iki ndek sing nyekel dhuwit gak nyekel dhuwit iki. Biasane nek wong nyekel dhuwit niku sumringah. Nek ra nyekel dhuwit ku metutut, tae ra iso guyu blas. Wong ayu nyekel dhuwit tambah, wong elek gak nyekel dhuwit tambah. Dudu aku sing ngomong. Tapi wong wedok niku pancene gampang emosian. Nek mboten nyekel dhuwit dadi ganas. Dadi gampang muring-muring. Sampai biyen tenggene TV ono acara suami-suami takut
gara-gara saking ganase wong wedok. Wong wedok niku gampang ngamuk-ngamuk, apa maneh nek ra dikei dhuwit, marah-marah. Kula ceritani, biyen niku kula pengaosan nek area Jawa Timur, kula sepeda motoran kalih ayah kula. Jenengan semerap boten daerah Jawa Timur, Lamongan, Bojonegoro, semerap boten? Boten, ngeten. Surabaya ke Bojonegoro paling jauh niku bisa sampai 3 jam sampai 4 jam. Ono sing cedek mak 2 jam wonten. Kula biasane pengaosan kalih ayah kula niku 3 jam sampai 4 jam numpak sepeda motor. Sampai ayah kula mboten wonten, ayah kula sampun sedo, kula tasik numpak sepeda motor. Dados teng Bojonegoro petang jam kula sepeda motoran dhewean. Kula wanek-wanek nek wis pokoke niat ngaji, pokoke niat budal, wis budal kula petang jam. Kadang panitia sampai melas ningali kula. Lah ning mobile pundi? Mboten, kula mbeto sepeda motor. Nek tenggene mriki sepeda motor jenenge napa? Hah? Honda? Oh. Dados tenggene mriki nek sepeda motor niku jenenge Honda. Padahal Honda niku mboten wonten sepeda motor nggih. Oh wonten ta? Loh, nggih, tapi kan Honda niku kados ono ta, Mbak? Lah nggih Honda biasa ngere kan ngeten Honda Yamaha ngoten niku to? Nggih. Lah sing biasane wonten sepeda motore niku kados oh wonten nggih ana sih nggih kula sing mboten semerap nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Tiang mriki nek ngarani sepeda motor napa? Honda. Ojo gak ora Honda, napa-napa liyane? Beat. Dadi basane sepeda motor nang kene pit. Estu ta? Bu, estu ta mboten? Pit. Dados riyen pit motor. Dados riyen kula saking Surabaya, Bojonegoro, petang jam sepedaan numpak pit. Piyambakan. Kula ditangleti kalih panitia, ning mobilnya mana? Boten, kula bawa pit. Kula namung nggawa pit motor. Ngoten niku panitia kadang-kadang sampai kepikiran, lah pripun ning napa saged beto berkate? Biasane panitia kan berkate gede-gede ngoten niku lho Bu. Biasane napa saged beto berkate? Kula nggih sanjang mawon jenengan tidak usah khawatir, saya sudah ikut pelatihan nggawa berkat. Nek atasane berkat sak monten mawon kula nggih saged beto, jenengan mboten usah kuwatir, kula saged dadi berkat gede-gede. Berkat wageng-ageng niku kula taleni nanggone sepeda motor ngoten niku nggih kula saged beto. Cuman nggih kula badhe sanjang mawon tenggene panitia. Sakniki kula beto mobil. Napa nggih? Boten, kula mek ngomong tok sakniki kula beto mobil. Masih yo gede yo kamot wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Boten kula boten nyuwun kok boten. Dados riyen niku lho dudu iku ceritane asline. Ngeten, ceritane ngeten. Kula riyen pengaosan kalih hayake kula niki balik tenggene materi wong wedok ganas niku aku nggih. Wong wedok kadang nek karo dhuwit kadang sampai ngilangno ajine wong lanang, sampai ngilangno harga dirine wong lanang. Naudzubillahi min dzalik. Jenengan tingali kula biyen nek pengaosan kali ayah kula mampir tenggene emperan-emperan Surabaya, ana wong lanang lenggah tenggene ndukure becak. Ana wong lanang lenggah tenggene ndukure becak ambek ngenteni ronjot. Semerap ronjot. Ronjot itu apa ya? Gini. Kan mboten napa-napa, kan pancene beda basane to. Gak apa-apa diterang nih. Ronjot itu nek jenengan numpak sepeda motor terus burine ana kanan kiri ngoten niku lho. Apa itu namanya? Rombong. Keranjang. Nah, niku hah? Engeng. Napa-napa? Engkreng. Engkreng. Dados ana wong lanang lenggah nanggone ndukure becak ambek nunggu i engkrek.
Terus nggih, engkrek niki wau ternyata wonten cagake. Dadi kan engkrek kan wonten kalih ngeten iki nggih. Tengah niku wonten cagake, terus ana jajan-jajan 500-an, jajan-jajan 1000-an kaya kacang-kacang ngoten niku lho. Ditunggoki, dideleh tenggene mriki, tiyange nanggone ndukure becak, disopo kalih hayahe kula. Bapak kula nyopo, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Pak, jenengan lan napa? Ya menten kok dereng mantuk, kok belum pulang kenapa?" "Nggih Pak, kula mboten wantun mantuk, gak wani mantuk, gak wani mulih. Lah napa dagangan kula gak payu. Lah napa dagangan gak payu kok gak wani mulih, nang omah ana mak lampir." Mergo saking medenine wong wedok. Loh mosok Pak gara-gara dagangan gak payu jenengan diilokno, mosok diseneni lho. Bojo kula niku nek katik kula mantuk mboten beto duit, isok-isok kula diseneni entek ngamek gak ono golek. Lho nggih ta? Nggih. Ya apa Mas? Dagangane dina iki apa? Ya Allah, Dik. Sepurane ya, Dik ya. Gak payu, Dik. Ya apa sih blok goblok. Wong lanang digoblok-goblok nih, koyok gak ono ajine. Bosone kula kekasaran mboten? Oh, teng mriki kasar nggih. Ngapunten nggih, soalnya teng Surabaya ngoten niku biasa. Napa nek tenggene mriki basa haluse goblok napa? Tahu. Apa iku mau? Tahu. Yes ngono ya. Ya apa Mas dagangane? Dina iki gak payu Dik, sepurane Dik. Ya apa sih pauk? Kok iso dagangan ke tisu sampai dalu gak payu iku sampean nancene Pak. Kekasaran mboten? Sing alus napa? Bu, kula nderek ngapunten nggih. Basane kan benten-benten. Nek tenggene mriki napa? Nggih pauk niku. Pauk niku kasar napa halus? Oh halus banget, sampean bujuli aku ya. Iki wong-wong wajahe sampe ngene kabeh lho. Napa nggih? Lho, bodoh niku gak kasar ta? Oh, mboten. Oh, nek bodoh gak kasar. Yes, pokoknya wong lanang dilokno. Nek basane Surabaya goblok. Ya apa sih, Mas? Sampe niku kok iso dagangane gak payu ku ya apa diseneni entek ngamek gak ono golek. Ngapunten, goblok, pauk, napa malih? Bodoh dan lain sebagainya. Wong wedok mboten pantes ngomong niku tenggene tiang jaler, mergo tiang jaler niku imam. Halo. Tenggene keluarga pemimpinnya niku tiang jaler. Ojo sampai wong wedok ngomong elek-elek nanggone wong lanang, napa malih sampai digoblok-goblokno, napa malih sampai dipauk-paukno, napa malih sampai dibodoh-bodohno. Naudzubillahi min dzalik. Ana wong lanang kok dagangane gak payu, pripun Mas dagangane? Payu napa mboten? Ya Allah Dik, sepurane Dik, gak payu Dik. Oh gak popo Mas, mboten napa-napa. Sing penting awak dhewe wis berusaha, sing penting wis ikhtiar. Masalah rezeki wis ana sing ngatur. Sing penting janjiku sehidup semati pagi makan, takkan pudar cintaku. Walau hidup susah digubuk. Lagu ngene aja ditabuhi. Walau hidup susah digubuk. Prekete. Wong kadang-kadang wong wedok nggih saged muring-muring gara-gara sing lanang gak nyekel dhuwit. Naudzubillahi min. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedaya diparingi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma.
carane nyedek nanggone alim ulama, nyedek nanggone kiai njaluk barokah doa, nyedek nanggone wong sing ahli ilmu agama. Jenengan sowan tenggene kiai, yai nyuwun sewu yai, jenengan dongaaken kula nyuwun barokah Fatihah, nyuwun barokah donga. Kaping telu wong kang kumpul no insyaallah diparingi rizkine barokah kabeh. Amin Allahumma. Rizki sing barokah niku ati sing duweni sifat syukur. Pinten mawon rizkine tetep gak rumangsa kurang, niki rezeki saking Gusti Allah, alhamdulillah. Kadangkali yang seringkali membuat kita tidak bisa syukur niku mergo kakean delok tanggane, kakean delok pinggire. Napa nek tiyang mriki nek tangga basane napa? Tangga. Kakean tanggi, ngaten nggih? Tangga napa tanggi? Tangga. Kakean delok tanggane, delok tanggane, ningali tanggane kok uripe enak. Ya Allah, cek enake uripe tanggaku, gak kaya aku. Naudzubillahi min. Semua sudah ditakar masing-masing, rezeki sampun wonten sing ngatur, kabeh duwe masalahe dhewe-dhewe. Tanggane sampean sing koyok-koyok uripe penak, koyok-koyok uripe enak, gak ono masalah, niku nggih gadah masalah piyambak. Enak niku sawang si nawang. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak kari nyekel mic ngoten nggih. Kula nggih enak ningali jenengan. Ya Allah, wong Purworejo iki cek lemu-lemune. Ngeten iki kira-kira duduk duwe cicilan ta mboten? Lah kan mboten ketara, gak ketinggal. Mboten ketinggal saka mriki. Kula ningali jenengan nggih enak-enak mawon. Pengajiane wong Purworejo ya Allah, ana sing sila, ana sing selonjor, ana sing medongkrong. Nggih mboten napa-napa cek enake pengajian, alhamdulillah. Tapi enak niku sawang sinawang, kabeh wonten masalah piyambak-piyambak. Nek jenengan semerap lagu sing biasane kula beto, menungso urip teng alam donya. Nah, jawabane ngoten nggih. Dijawab burine nggih. Pripun niki lanjut napa mboten? Ayo, menungso urip teng alam donya. Jawabannya burine belakangnya ngene, teng alam donya ngaten nggih. Aja kaya jenengan wau teng alam donya nya sanes kados ngoten. Jawabannya teng alam donya saged monggo. Menungso urip teng alam donya. Oh, diam dulu semuanya belakang. Menungso urip teng alam donya. Iya enak masya Allah. Oh madhep mriko. Oh kula madhep mriko mawon. Gitu. Yo, menungso urip teng alam donya. Agak semangat. Menungso urip teng alam donya. Coba menungso urip teng alam donya. Iki wajib usaha kelawan donga. Mboten usah, gak usah. Ngarepe tok. Jadi saya komando begini, kalau tangan kula ngeten jenengan nyaut, oke? Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den seja. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Bondo donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani gak ngono.
dadak orang rewes iku ya apa ceritane? Akeh wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong purwa. Salawatan marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai, marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai. Menungsa urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang den sejo, gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungsa urip tinitah padha, bangga donya dijatah beda, mula ati kudu tansah trima, ora usah meri-meri karo tangga. Salawatan marhaban aini, marhaban jaddal husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai, marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal ni, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairadai. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wong kene tepuk tangan ayo medit nggih. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungakno saged budal Mekah Madinah. Ayo tepuk tangan pisan engkas. Walah, mungkin pancen dasarane wonge halus, dadi nek tepuk tangan ya pelan epek. Ya ora apa-apa, mboten napa-napa. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki rezekine barokah kabeh. Termasuk salah satu tanda rezeki barokah niku pripun? Wonge tambah sugih, tambah loman. Tenggene mriki loman basane napa? Hah? Blobok. Loman blobok. Hah? Blobok. Basane loman dermawan. Blobok. Blobok. Nggih pun mboten napa-napa. Salah satu tanda orang rezekine barokah niku tambah sugih tambah blobo. Ayo sepakat kabeh muni blobo. Tambah sugih tambah. Kadang kan wonten tiyang niku tambah sugih tambah medit. Medit mriki napa? Pelit. Wonten tiyang niku tambah sugih tambah pelit. Ora tambah blobo, tambah pelit juara internasional. Tenggene mriki wonten tiyang tambah sogeh tambah pelit. Kata tiyange nggih ndugi ten mriki. Gawe kodong werna apa? Ireng. Aku lah. Ana wong kok tambah sogeh tambah medit tambah pelit gak tambah blobo, berarti rezekine gak barokah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki rezekine barokah kabeh. Soalnya kadang-kadang tiang niku nek ningali masjid, tenggene mriki wonten masjid mboten? Sebelah mana? Pundi? Teng mburi niki nggih. Biasane masjid tenggene mriki rame napa sepi? Hah? Sepi napa rame? Sepi. Astagfirullahaladzim. Afdhalul dzikri fa'lam annahu. Terus jenengan kinten kula mayit ditahlili ngoten Bu. Mantun ngeten, masjidnya diramekne nggih. Ada kotak infak apa enggak di dalam masjid? Ada, diisi. Halo.
diisi. Biasanya nek ngisi kotak infak gawe duit gede napa duit cilik? Ngoten niku mergo kulino nek ngisi kotak infak gawe duit Mangkane anak-anak ini niru kabeh mulai sekarang monggo ditekankan nek ngisi kotak infak ayo ngisi gawe duit diisi gawe duit gede. Misal kok ono kotak infak nang masjid buka dompet nang jero ono duit 1000 ambek 50.000 sing jenengan lebokne sing pundi? Dipun mboten napa-napa sak kersa, tapi ketahuilah ibu-ibu sekalian, tidak ada orang yang loman, tidak ada orang yang bloboh tanpa kulino, tanpa kebiasaan. Orang yang sekarang dermawan itu karena dia terbiasa sodakoh, makanya gak angel, makanya gampang. Ngoten nggih? Carane pripun? Dipaksa, nanti yang akhirnya terbiasa. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Wajahnya langsung berubah kabeh. Setelah ini kan ada kotak infak berjalan, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang ngoten nggih. Terus mangke lajeng malih kalih kula. Kinten-kinten jenengan kuat sampai jam pinten? Nggih, siap. Pun, monggo. Kotak infaknya mana? Oh itu kotak amal. Niku sing beto kotak amale ibu-ibu kerodong baju putih pling udang kuning. Nah, dilihat ya, yang pegang kotak infak yang itu mbak-mbak, sambil dilihat ibu-ibu yang punya gelang banyak tapi ngisi cuma 2000, minta lagi mbak ya. Oh, lapo gelangnya dicopoti kabeh iku. Nggih, monggo ditingali. Sing ora usah alasan gak nggawa duit, nyile kancane. Mangke nyampe griya dibayar. Ngoten nggih? Nggih, monggo sambil jalan sambil kula iringi sholawatan. Shallu ala Nabi Muhammad. Sluku Rama menyang sodo leh oleh payung muta mak jendet lolo lebah wong mati ora yen obah yen urip golek duit tak sergap ibadah, golek duit tak sergap ibadah, ya sergap ibadah ya golek duit. Ngoten nggih. Pundi-pundi delok-delok. Rongewu. Ya Allah, ya Allah. Nggih pun sik bismillah. Tambah api lumayan. Bismillah. Niki grupe saking mriki piyambak napa ngundang? Ngundang. Pundi? Grup pundi? Oh? Oh, Purworejo saja. Oh nggih. Ngisi kabeh nggih? Ya, masih wajahnya kayak ora duit kabeh ngene. Ngeten. Ayo pundi-pundi aku Mbak, kene Mbak. Mengko aku diarani medhit sing gawe kudu ngireng. 100 cukup kurang? 200 cukup kurang? Kok kurang terus? 300 cukup kurang? Hoi! 400 cukup kurang? Astagfirullah. Masya
paling teko aku ya. Masya Allah, alhamdulillah, tepuk tangan Bu. Ini kan seger ngoten lho nggih. Nggih. Cobi tokoh masyarakat teng pundi? Tokoh masyarakat teng pundi? Pak Kades teng pundi? Pak Kades. Pak Kades sing pundi? Oh, ngaten nggih. Aja sampe ana sing keliwatan nggih. Sedaya ngisi. Sluku patok ela elu sirama leh oleh payung muta sluku patok ela elu sirama menyang Solo leh oleh payung muta majendet lolo loba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip sergap ibadah monggo. صلي وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علمنا اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله sampun ngisi sedaya. Loh, kok dereng? Oh, Masya Allah buat aku. Wah, terima kasih. Matur nuwun sangat. Kula nggih doyan ae nek donat ngene iki. Matur nuwun sangat nggih, saking pundi? Kutoharjo. Kutoarjo. Kutoarjo niku celak napa tebe? Tebe. Jenengan nete napa mriki? Ndi, mike pundi Mas? Oh iki wis. Cek. Niki pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Kutoarjo tadi jam 4 pagi. Mriki. Naik sepeda terus Sendirian. sendiri. Iya. Sendiri banget. Iya. Orup mik. Cek. Sendiri banget. Sendiri. Banget. Ya. Banget. Coba lihat sana dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa jenengan kok kesini kenapa? Jauh-jauh. Mencari ilmu. Mencari ilmu. Nggih tuh. Jenengan beberapa kali kepanggih kula nggih? 3 kali. 3 kali kepanggih kula. Terus sakniki kepengin kepanggih malih. Mboten bosen. Boten. Oh, berarti seneng kepanggih kula nggih? Nggih. Oh, soalnya wonge manis soalnya. Idola. Niku kelambine jenengan Pesan teng pundi? Pesan sudah setahun yang lalu. Sudah setahun yang lalu. Jenengan buka dudukno wong-wong ngono. Ya tepuk tangan, Bu. Lah niku sintene? Ya maaf, barusan ketemu. Oh, barusan ketemu. Terus kenal. Dari Magelang saka mriki celak napa tebe? Tebe. Rombongan tiang pinten? Nete nopo ngoten niku, Bu? Ngojek. Ya Allah.
Jenengan estu bidal mriki ado-ado kepengin ndelok aku tok. Bu, kula paringi 100 napa 200? Terserah. Hei. Ora usah melu ngomong. Sedikit banyak. Mele. Syukur. Iya, bersyukur alhamdulillah. Tapi saiki kudu ngomong 100 apa 200? Hei. Ayo jawab 100 apa 200? 200 kata ibu itu. Enggak, terusin jenengan 100 apa 200? Terserah neng Umi. Enggak, milih 100 apa 200? 500. Boten. Oh, mboten. 500 estu? Mboten. Terserah neng Umi Laila. 400.000. Tapi nggih seperti biasa masing-masing ono pertanyaan nih. Nggih, siap? Wau ingkang kaula terangaken. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama iwal fuqaha. Setiap umat Kanjeng Nabi akan ada masanya umatnya Kanjeng Nabi bakale didohne akeh sing ngado saka alim ulama. Ya. Kalau sampai itu terjadi, yang pertama Allah akan berikan musibah. Yang pertama Rezekinya tidak berkah. rezekine mboten barokah. Betul apa salah? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Berarti mirengaken kula niki, ngeringekno banget. Ora ngeten. Amalan julus suka saatan fi talabil ilmi khairum min alfi raqatin. Artinya ngeten. Berangkat ngaji pahalanya sama seperti Orang sholat 1000 rakaat. betul? Alhamdulillah, terima kasih ya Ning. Nggih, sami-sami. Malih, berarti ngeringekno ki, Bu. Hah? Sholat Pengen ditakoni? Robilahul Usna bisa. Hah? Robilahul Usna. Apa? Robilahul Asma. Oh, nggih, monggo selawatan, monggo. Nggih, kalih ngentosi niki lho ibu-ibu ngisi. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hop, jenengan biasakan nek kepireng wonten sholawat Nabi diucapkan nyaut nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek kate jenengan gak nyaut didungakno kalih malaikat cilaka. Malaikat Jibril pernah di bulan Ramadan itu berdoa, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama sholawat disebut tapi dekne mboten nyaut. Didungakno cilaka kalih malaikat Jibril. Napa? Nggih, mangkane nyaut nggih. Monggo jenengan baleni malih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lajeng. Robilahul Asmaul Husna tusabilahul akwan ilayya arji'un qulu amri qulu zaman wa qulu makan Robilahul Asmaul Husna. Sik, ojo. Sampeyan iki khusus nabuhi aku. Ayo. Robilahul Asmaul Husna Ngintip dadakno. Robilahul akwan ilayya. Ngintip ta, Bu? Grogi Bu gapal nih. Ngerogi nggih pun. Apal to mboten? Apal tak? Apal. Tidur Ibu 3 malam nih. Oh, ngapalne kuwi? Robilahul Saya baleni maneh. Asmaul Husna tusabilahul akwan ilayya. Lu ngintip maneh. Ojo sing apal mawon, sing apal. Sunan Gresik apal nggih? Wali Songo. Apal, yuk Sunan Gresik. Maju nih. Yo niki apal kabeh, ayo bareng-bareng dikancani ibu-ibu, ayo. Ojo ditabuhi, ayo. Adam Alfi ya. Nadom Alfiah niku jumlahe 1002. Niku mawon Wali Songo, ayo Sunan Gresik. Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Muria ya Makbud, Sunan Kok iso makbut iku ya apa ceritane? Makdum. Sunan Jaga Raden Said, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Mustafa Parsodik,
kandang ilmu ngamal Seta meneng. Ayo monggo Sunan Gresik. kandang ilmu dagange Sunan Ampel. kau sapa ngene Wane. Sunan Giri. tembang dolanane Sunan kemarin saya apel di sana nggak disuruh mbak, saya lupa lagi deh bu. Nggih pun mboten napa-napa. Sampun napa kirang malih? Sudah napa malih? Ate ngomong malih sungkan. Sampun napa malih? Sampun napa malih? Malih. Pun pertanyaan mawon jenengan kadose sering ningali niki nggih ngaos kula nggih. Sering setiap hari. Nggih, setiap hari nggih. Nggih. Berarti ngeten. Kula biasanya sanjang bahwa hidup itu harus mencari barokah. Barokah itu ziyadatul khair. Ziyadatul khair itu apa? Aduh, khair. Bertambah usia tambah lebih baik. Nah, bertambahnya kebaikan. Berarti barokah niku bertambahnya kebaikan. Ono wong tambah api, hidupnya tambah baik, berarti saged diarani urip sing barokah. Paham nggih Bu nggih? Nah, barokah itu berarti ziyadatul khair, tambahnya bagusan, tambahnya tambahnya kebaikan. Pun mboten napa-napa, tepuk tangan. Nggih, sampun. Monggo nara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuto Arjo niku mriki pinten jam Bu? 2 jam? Sejam? Oh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngisi sedaya dereng? Sampun nggih? Allahumma cukupana luberono keluarga sehat kabeh amin. Beras akeh, duwe akeh, kanggo sangu lunga barokahe Kanjeng. Mugi ya kula ndang rabi. Nyun tolong amine rada tegas nggih. Ayo mugi ya kula ndang rabi. Muga sing jomblo ndang rapi, sing tuwa ndang cepet. Sapa muni mati? Ibu, lenggahe aja medongkrong nggih, ketinggal saka mriki. Nek kula mboten napa-napa, nek garangan-garangan iki ya piye? Ayo salawatan sarang-sarang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Bisalatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Bangga. Sayyidina Muhammad
pertama nek katik wonten tiyang adoh saka ulama, adoh saka kiai, sing pertama diparingi rezekine gak barokah. Sing nomor kali nek jenengan adoh saka kiai akan diberikan pemimpin yang zalim. Pemimpin sing zalim niku pripun? Pemimpin yang tidak adil, sing penggaweane njukuk hae wong liya. Niku jenenge pemimpin sing boten adil, pemimpin sing zalim. Terutama pemimpin-pemimpin sing ngajak kemaksiatan, naudzubillahi min dalik. Makanya ayo nyedek nanggone ulama, nyedek nanggone kiai. Sing nomor 3, katik wonten tiyang adoh saka kiai, adoh saka ulama, Allah akan berikan niki sing paling medeni. Sing nomor 3 napa niku? Diparingi sedone suul khotimah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedone husnul khotimah kabeh, amin Allahumma. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet motone cawong, mung tola-tole gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Dzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale metu. Diwulang dzikir ora ka wektu, lambene ndamble untune. Dzikir la ilaha illallah, la mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedone husnul khotimah sedaya, amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya bacaan tahlil tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jam loro. Jenengan kuat ta sampai jam loro? Kuat? Kuat tenggene mriki sampai jam loro? Nggih pun jenengan ten mriki mawon kula mulih. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedaya kesalahan-kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kalau nyuwun agungipun pangapunten. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa, tak dongakno sandale ilang. Ngurung ditutup doa kok. Monggo sedaya donga sareng-sareng mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, lunas utange, solih solihah keturunane. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa syafi wa 'afiyatal mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.